Bok bok bok. Oh ya. Bok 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 bok. Oh ya. Bok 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 bok. Dino iki aku ora ngidung. Ora usah ngidung kok ya. Selamat malam Cahayu. Sugeng dalu Papa Rudi. Wis kelingan karo Papa sik kelingan. Masih dong. Waduh kan lamu tak jumbo. Iya. Piye kabare seger waras? Alhamdulillah pangestune. Sehat. Sehat walafiat. Kelas pinten sak menika? Sak menika kula tasih kelas kalih badene minggah kelas 3 SMA. Heeh, kuwi lek munggah ya. Ya mesti munggah tok kok ya, sekolah pinter kok ya. Mengucapkan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin Papa. Oke, sama-sama mohon maaf lahir dan batin. Kok diajak ngomong adabnya ke situ sih? Kok nggak nyawang aku sih? Ini Papa pakai semu. Karena Papa ini di sini tidak hanya Rudi Gareng tapi menjadi limbuk dan cangik. Bahasa Inggrisnya cengek ya. Tapi kan Kamu biasanya harus tahu. adab ke sini. Ya nanti ada waktunya. Engko lek wayah madhep apa mesti madhep dhewe. Oh no. Oh iya Ding, oh, penak ya omongan ngene malah penak ya. Lah, Wah, iya. jamu mas aku ndak aku ning kono ngedep ae kok ya. Piye, seger waras sehat walafiat? Alhamdulillah Tindak sehat. rene jam pira budale kok omah? Saya tadi kesini Heeh. jam Wah, kowe iki nyelot gedhi kukumu kok coklat-coklat kuwi. merah ini merah. Oh, bukan iya coklat. mataku sing rada anu ki. Nyawang apa-apa malih ketok anu. Tadi berangkat ke sini tadi sekitar jam 9. Oh, jam 9. Naik Ya. apa? Naik apa? Naik angkot. Angkot. Ya. Naik kok naik kok ya. Naik iki ning dhuwure angkot berarti. Iya, ya di atas angkot nanti. Metongkrong itu. gitu. Iya, di tali. Oh, enggak kademen. Hubus-hubus. Wuhus-wuhus, anginnya banter banget. Iya. Malam hari ini Pak Sanjaya utawa ini markas besar Sanjaya Group Ya. punya hajat ya kuwi molo kramake Kang Putra utawa Putra Mahkota bahasane. Heeh. Jadi Mas Andre kalian Mbak Devi didongake coba. Iya. Nika piantun Nasrani Cahayu. Oh iya. Iya. Oh Nika iya. Pak Sanjaya Tadi saya sekeluarga. sudah ketemu juga sama Mas Andre sama sudah? Mbak Sudah Devi ketemu? tadi sudah di situ sudah salim. Sudah bincang-bincang? Sudah tapi belum foto. Oh, foto, Nanti nanti. fotonya nanti. Ini Mbak Devi sama Mas Andre. Ini Pak Sanjaya. Mas Andri kan gantengnya kaya nom-nom aku mbiyen ya. Rumah saku, ngono rumah saku dhewe Mas. Tapi Mas Andre kan baik. Iya. Tapi papa gak baik. Papa kan ngentek-ngentek nih. Weh rumah saku wae. Saking gantengnya ya. Lah, Pak. ngono lho. Lah, iya. Jadi pokoknya selamat menempuh hidup baru ya buat Mas. Selamat menempuh hidup baru buat Mas Andre dan juga Mbak Devi. Semoga Apa? Dikaruniai momongan. semoga cepat diberi momongan. Oh, diberi Semoga gitu? apa? Diberi sapa sing ngewehi kok ya? Dikaruniai. Lah, Dikarunai karunai apa to kucing kok yo nai kok ya. dikurinai. Dikaruniai momongan ngono lho. Dikaruniai momongan. Nah. Iya, semoga cepat dikaruniai momongan oleh Tuhan. Semoga Tuhan selalu memberkatimu. Amin. Semoga Eh, semoga itu apa? IPTP. Berbahagia Oh, sampai takon. akhir hayat. Amin. Pancen yo Iya. semboyane ini pernikahan yang pertama dan yang terakhir. Nah, berarti otomatis sepisan dunggo Selamanya. Selamanya. Satu untuk semua. ora. Otak pisan satu untuk semua iki apa kaya itu prinsip hidup. Ya, satu untuk selamanya. Nah, Ya, satu ngono untuk lho. selamanya. Iki loh saking grapiake Bapak Sanjaya. Heeh. Sampai semua para penonton itu dikasih makan. Loh, ini malam hari ini. Iya, dikasih makan dari sampai sana, dikasih Waduh, makan, luar ada biasa. minum. Wah, tepuk tangan nek ngono. Terus, iya Pak Sanjaya, wah, ora mung ning awak dhewe tok, Pak. Tenan. Iya, kae Kae. bakul-bakul ngono. Kuwi wong dodol ya, Nduk. Kuwi wong dodol. Itu Pak Sanjaya tuh. Lah Pak Sanjaya sing neng kene iki Loh, penonton. dengan adanya tontonan malam hari ini toh, Pak, makanya akeh bakul. Itu kan ya gara-gara Pak Sanjaya nanggap awak Padha dhewe. karo Pak Sanjaya iki dana rasa wong pirang-pirang. Ya. Nyenengke wong akeh. Nggih. Pak Sanjaya menika anu lho, Nduk. Menika srawunge piantune luar biasa. Luar Jan biasa. Piantun Kediri.
Ning nyatane karo penggede-penggede padha tepung. Nggih, Pak Sanjaya kuwi wah konten number 1 niku. Ha iya. Anggere buka HP ngono wis sampe tekan dhuwur panggung batinku iki jane sapa ning dhuwur panggung. Lah kuwi sing kagungan dalem kok ya. Lah nggih niku kan wau kan mboten semerep niku wau. Kuwi jenenge piyantune Prasodo. Sederhana. Nah, ya jal kowe gelem ya kapan-kapan wewuh terus munggah ngene. Nah, nyuting dhewe. Ning nyatane panjenengan menjadi tulodo ing ngarsa sum tulodo ing madya mangun karsa tutwuri handayani. Pokoke sukses selalu buat Sanjaya Group. Nah. Nggih. Sanjaya Group itu apa, Pak? Itu, wah lagi truknya Pak Sanjaya itu pirang-pirang. Apa? Alat berat. Alat berat. Sampeyan pengen numpak bego ya. Besok karo papa. Numpak bego bareng-bareng balapan. Grek. Balapan kita kok aspalnya malah rakuan kaya. Lah terus begonya ditaruh di mana? Loh ini lah ya dibersihkan no. Penyanyi kaguan gawe iki semua kendaraan armada kabeh dileh. Oh gitu. Oh iya, iki kekompakane grup Sanjaya ngene iki diresiki bose arep gawe kabeh kendaraan singkirke. Oh iya. Dek kapan ke pas singkirne aku pas ning kene. Kulewu lho kok motorku kleru sini. Wina aku mulai mlaku aku. Nah, nembang ya, Nduk? Nembang, buat Pak Sanjaya, buat Mas Andri. Iki mau ana pundutan jane, ana pundutan. Ana apa ya? Kusuma Wijaya. Kuwi sing ndi ya? Oh, Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya sing ndi, Nduk? Aku. Kusuma ning ati. Piye to? Piye? Warano aku, warano. Piye? Mah, mah. Sing to. Ngarep dhewe. Kusuma ning ati. Waraono aku, Ken. Mah. Kowe iki sinden gaul lho, kowe iki. Lah sampean iki lho diwarani gak gelem meneng kok. Lah iya, Pak. Piye? Kusum. Kowe galek ngono kowe ngeces kowe. Mau ayu-ayu wong ngiler kaya. Piye? Wong ngiler ki pinter, Pak. Wong ngono. Ya. Layak. Batenku layak sendur kan mau angge ngene ler. Nyapa nduk kok ngiler? Lah pinter kok. Kusuma Wijaya ya, Kusuma Wijaya. Tapi kini nggak dikasih lagu yang halus-halus dulu. Iya no, halus dhisik no. Iya. Ojo nganti biar Kusuma Wijaya semua orang itu tahu Pak. Kalau Niken itu nggak hanya menyanyikan lagu yang zaman sekarang, tapi bisa Pak, sik to Pak. Iya. Kowe lagu lawas ya paham ngono lho. Lagu lawas, lagu nyinden ki iso karena Niken itu terjunnya itu dari dunia sinden. Kok mesti melok-melok lho. Aku memantapkan. Aku harus nyontoni cah-cah ngono. Ngono apik. Kita kasih pelok 5. Pelok 5. Lah ya pelok 5. Kok pelok 5 itu bahasa Indonesia lho dadine kok. Pelok 5. 5 pelok. Pelok gangsal. Sing ngeder menika lulusan isi Sura Menggolo. Surakarta ya. Menika ya Eskar. Padha aku, papa ki ya Eskar. Oh. Ono sarjana keramatan. Sarjana karaoke. Wis. Karaoke. Karo kowe ngono nalika semono kaya anak karo bapak nembang. Bawa nggih. Nggih, bawa. Niki kalih ngrepek nggih, Pak? Lah nyang apa to kok ora ngrepek ki oleh. Aku ki ndalang yang ngrepek kok ya. Wah, bukune apa lho isine iki? Catetane iki. Niken lho bukune ngantek kaya ndut ki lho. Niken lho sinden kondang bukune kaya ndut ki piye to kok? Angger dibuka londot. Ini yang dinamakan pekerja keras. Oh ngono. Selalu dibuka berarti. Tidak pernah dibuka. Weh, jan. Awas yo mlaku rono kenek ning aja medun lho ya ning kono ae. Nggih, Pak. Engko mlaku ning yagan-yagan wis malah keconyok rokok aku. Meneng nang. Uhiha. Oh. Kae nanang anu, nanang melek ta? Nanang merem. Melek ora iso. Nanang anjuk. Sandinge pra melek to kuwi. Jenengane kuno kata-katane no jane alus, tapi kok nyeluwekit ngono. Ora, maksud tak dongake ben iso melek. Nanang niku nggih lulusan SH, Pak. Kuliah. Lulusan SH. Sarjana apa? Susah hidup. Tak kira sarjana hukum kowe ngawur. Ora. Padha karo sing ngendangke ya sarjana hukum. Dadi isu dadi sarjana sore ning hukuman. Dihukum bojone maksudnya. Ayo metu tak hukum kowe. Mengke Nanang diaturi minggah nggih, Pak? Oh iya, engko. Mas Nanang. Nanti
Nanti sama naik ya kalau udah bar wayangannya. Oke. Dia pengen ngedep ketuk sih. Yo, bawa buat warga masyarakat Kediri Raya. Kediri Raya ini penonton ini kok jindi Pak Sanjaya ini. Aku cara wedok nu suaraku kaya Niken gitu. Ini sarene lanang kokean rokok wis malah suaraku mblebes. Makanya berhenti merokok, jangan merokok terus. Saya itu kalau merokok selalu berhenti Cahayu. Soalnya lek ngerokok karo numpak motor. Dari tadi. Ini kan berhenti. Lek karo numpak motor, aku udah ngeneki moto. Ngono. Karo berhenti, bener ya? Ya sembarang. Piye? Kleru. Jadi merokok kudu berhenti, maksudnya berhenti merokok ngono ta? Berhenti merokok, jangan merokok. Dalam? Sudah itu dimatikan saja rokoknya. Rokok itu moro-moro takok. Rokoknya tak pateni lho, iki tak bong, iki tak pateni lho, tak bong iki. Iki lek ora tak bong urip lho aku rono-rono, mulane tak bong. Ngono lho. Ben mati. Ngono lho. Nesu. Papa ki yo ngene iki. Kayak sing dipoto kadung aku mesam-mesem bae Niken sing dipoto. Lah kadung aku ngomongin nang ngene dipoto bae Niken. Mong tak tunggu wangsu lane Mong tak tunggu wangsu lane Dadi jampi. Aku maksudnya tembang iki jane bingung aku. Amung sira dadi jampi, maksudnya mosok kancane dadekne jamu. Ya, maksudnya dialah menjadi obat. Obat. Iya, obat. Obat itu apa? Ya jamu kan penggantinya obat. Wong ngono, jadi obat. Sakit berarti, lagi sakit. Sing sakit sapa? Ning bawa ki sing sakit sapa? Gini loh, Pak. Piye? Seupanya, sesegonya. Umpamanya ini diibaratkan Mas Gebi sama Mbak Andre. Kuale. Mas Andre sama Mbak Gebi, ngono. Debi. Mbak Gebi sama Mas Andre. Debi. Wis ben sak karepku. Bocah ngeyel tak. Seumpama kedua temanten ini, ya toh. Seumpanya sepanya, terus. Kok angeleran to dina iki ngomong apa? Loh, ora apa-apa ya seperti ini. Inilah kehidupan ngono. Angeleran mlambe. Dadi seumpama Mbak Devi. Aku lek kadung guyu no. Mbuh angeleran. Kowe kok lek ngompol lho, kowe kok. Angger guyu mesti teles kok ya. Iki guyu apa ya, Ran? Kowe iki mulakno ya, kowe kudu sering ngomelu papa ben iso guyu. Stres. Lho. Wayangan pokok melu ngene rek ya. Tenan. Ya bangkrut aku. Heeh. Bangkrut piye wong njaluk apa-apa tak tukokne pokok duitmu dhewe. Pak aku njaluk motor ya nih duitmu tak tukokne. Aku ya wong penak to. Iki lho Pak, seumpamanya kedua temanten, pomane
Mbak Debi. Mas Mbak Andri. Debi ditinggal karo Mas Andre kerja ning lunga adoh. Oh, ja. Kan kangen, itu kan sakit hatinya kan kangen. Terus lek Mas Andre terus habis itu pulang, itu kan jadinya jamu. Dadi obat kangen kuwi mau. Heeh, jamune kangen kuwi mau. Iya, wis pokoke hooh ngono lah. Kok kangen kok dadi jamu iki. Lah kan sudah ketemu, sudah Iya. terobati. Dadi wong kangen ki kudu kepethuk. Nah. Iya. Terus Ngono. tenan sinden milenial kok iki. Dehem barang ya anu. Watuk. Wong ngono. Yes. Kalaman kasunya tan kadya panyuwunku Payo. HP ning golek teles aku. Ini yang punya gawe. Yang punya gawe ini Pak San. Aja banter-banter idune nyiprat kabeh ki lho. Lah nggih wong niku niken. Kembloh e. Niken Pak Rudi kok ya ngerti lah aku kembloh. Jenengan Lah. kejem to Pak sampai tekan itu barang nyapo. Lah kembloh kan. Kamu hoya-hoya kuwi lho. Seneng. Lah mau kan nyekel mic lek ku nyawer terus piye? Lah, kula pegang nerien HP-ne, terus kula adep ning jenengan ngaten. Nyanyi sing penak sik tak sawer. Nah, ngono Pak Pokoke San. nyawere penak sawerane los. Pak San kejane sinden bintang tamu. Dalange engko arep disawer kok rumah saku. Rumah saku lho. Paling-paling ora ngentekne pasir sak rit. Lah, tenan. Ya kuwi lho. Kula disawer pasir ya gelem aku. Ya iya lho. Dikepure. Omahku urung dadi kok. Pak Dalang. Nggih. Ki lek golek sinden nyanti kok ayu-ayu men. Wah, niki tenan kok sinden iki. Tapi pun dilem Pak, lek dilem ayu sesuk aku ndak ono. Aku pengen Mbak Niken duet karo manten. Oh, mangke. nggih. Oh, Mangke nggih. mawon. Enggak iku mantene wedok ketokane ngantuk. Oh, sakniki, Oh, sakniki. saniki. Heeh. Ah. Lah niki mboten dibacutne riyen. Sik bawon ini bentek dulu. Ngaten. Cara wong mangan ben dintekne karo niken. Iki HP-ne selak anu selak Iya. video terus ya. Gak iso mati soalnya iki. Pun mboten bisa dipateni, Pak. Nanging aku mong manungsa marga raja ke jodoh pati lan pes Dong ora le. Dong ora. Iki aku nyoteng aku dhewe. Lah tak enteni Pak San ra nyoteng aku. Cinipta Cinipta. kangku ngoso Lagune napa niku Pak San nek duet? Anu nduk diselani putrane Pak San ya, Mas Manten apa Mbak Manten iki? Sampeyan delok nasi nyeluk Mbak Niken ku gelem. Mas Andri. Nggih. Ale iki bayare luwarang lho. kale mbak Munggah, kale Le. mbak ya dua-duanya Eman-eman. sini Man-man bayare larang itu. sinten Pak San Mbak iki Niken kan yo penyanyi kelas berat to. lho nggih mboten to Pak lek larang Pak Kelas berat. nggih lek Ketak wae 1000 sampean gelem apa piye? Ayo, jal. Lah liyane ke 1000 yo gelem. Sampean yo. 1000 ya mah to Pak Lah 1000 dalah repes berarti kan larang, kelas berat berarti. lek 1000 ya mah nek 100 gelem Lah dalah. 100 e garek dipingne Pak dipingne Iya. pira lek 1000 ya mah no coba Mas sinten niku? Mas Andri. Tapi ngriki, Monggo, ngriki, monggo, ngriki. Mas Andri. Tung ning Kalimantan, Kalimantan. Mas Andri bersama Bu Sanjaya. Oh, Nanti- ibu. Bu Sanjaya nanti duet sama Pak Sanjaya. Ki nyawer iki, Tang. Nyawer iki. Nek kok gembul karo apa balik iki ya, Le. Sabar sik. Sediane ngadeg kabeh engko disawer, Tang. Wae yo. Yang. Aku yang tak ngadeg aku. Yo, oke. Mbok menawa oleh sawer. Pokoknya judulnya bagah ngeri. Oke no.
kene Mas Ngeri, Andri ngeri, kalian Mbak ngeri. Debi. Juga Bu Siti, Bu Sanjaya. Bu Yulaika, Bu Sanjaya. Nggih, Bu Julaika, nggih. Nah, ini Mas Andri. Mbak E digandeng, Mbak E endi Mbak E? Mas garwane nih, oh sing gandeng ibu, sing gandeng ibu. Wah. Iki. Juga selamat malam Pak Wak Kapolres Kediri. Selamat menikmati dan selamat datang. Moga-moga berkah selalu, sehat selalu. Berkahi Pak Sanjaya leh kagungan kersa. Miwoho dauping kang putra. Amin, amin. Pak Sanjaya menika anu nduk nih Ken. Nggih. Menika piyantune Prasojo nek nonton yang viti-vitine sampean semua sudah tahu. Judulnya apa mengikuti. judulnya? Sampean pitiku tahu lewat ya sampean gak beredar sampean. Ngeri. Pak Sanjaya pare mesti liwat wi. Angger ngeri. Berarti sampean gak tau dolanan TikTok lah, sampean gak roh. Niken to? Ngertine duit tok. TikTok ora aruh, Facebook ora aruh. Wah, lah niki artis kok, Pak. Artis ki ora perlu TikTok kan wis Lah, di dalah. TikTok dhewe. Oh alah niku to Pak, jenengan sing biasane lewat sogo ala ngeri niku to. Dan pokoknya Sing ibaratnya larang ya endelmu lah sedine. Cara gak endel murah sedine. Anu Pak San. Sebelum niki nembang, Nggih. kula mek arep takon kalian jenengan. Jenengan iki nek ndelok vitine kaya ngono kae. Pokok wong ngerti TikTok mesti roh Pak Sanjaya. Bar petuk Pak Prabowo, terus metuki kanca-kanca sopir-sopir ning Bungurasih. Kok ya sampean ngerti ae to? Ah, kula ya ngeri. Sapa-sapa disrawungi. Kok terus jenengan kok terus kepilut nanggap wayang kayak terus nanggap kok meng Rudi Gareng. Lah iki lho. Monggo kula ming dalang kok Blitar. Lah iki. Weh kameramene. Nek kameramene kaya ngono. Asline disuwi-suwi dolor-lor ben gak nyanyi asline. Kok winter nekane politik deh, ya ta. Lah iya to. Bah, ngeden-ngedeni malahan. Pak, Lah adalah lah tenan. Kowe karo aku kudu selfie no kok ya. nyapa to kok tengan Silvi bareng. Anu ku lho foto-foto ku lho apa ku lek ngarani. Mau ocak-ocak batune pecah. Mas aku. Nggih. Ini kan luar biasa. Aja medon-medon kaya. Halo Rian Pak, halo guys. Ngeri. Nah. Ngeri. Lah padahal iki nek Kediri iki enek percil, Nggih. enek jok lutuk, jok litik. Nggih. Tak lebokne grup anak buahku yang dipilih panggah Niken Salindri. Wah, nih kan Wah, nggih to Mak sing Kok dipilih. gendani Pokoknya Pak. Oh, alah yo kok. nih kan kok. Mbok yo percil apa sapa ngono. Lah nggih. Lah wayange kok dalange kok kula teng napa? Lah kuwi suara terbanyak ya, tak kon milih dalang sapa. Nek Murah, Blitar Pak, ya murah. nek Telungagung iki dalang sak pirang-pirang. Wah, kula kan rungokno suara. Sing saged dicicil jenengan kok nggere. Cicil bae iki wis pok ya. Nakmu barang wis tak gawa ya. Ditenono sesuk. Dicicil maksudnya ki isu awan sore bengi. Nah, ngono Pak Sanjaya iki luar biasa. Drepere Sanjaya sing ngapene apik ndang melok nyuting. Engko sing syutingane apik tak nggene TikTok. Iki Mbak Niken iki bayare pasir pirang rit akeh lho iki. Wah, enek 20 rit punjul. Luweh ra gelem ya. Kok 20 ya. Cara punjul. 10 rit gelem paling kirime nang Jakarta paling. Nek kirime Kediri gak doyan. Nek kirime Jakarta kan pasirnya regane rada larang. Rada larang. Nang Danang nang maju nang. Iki lho Mas Andre nyanyi sak lagu tok lho Bos Muda nang Danang. Nah, Mas Andri nembangin apa Mas? Nggih. Napa nyuwun lagu napa Bapak? Sing HP-ne apik nang melok maju. Nah. Kuwi nyang apa to ora nggo Kok HP barang kok buku tik enek video iki kok. nyang apa to kok HP. Andre nyanyi. Bapaknya tak tukang sawer ya. Lah iki. Napa lagune Pak? Lagune napa Pak? Pak San. Lagune ya Napa gethuk? Aja to Pak. sing kaitane karo manten anyar ya apa kira-kira? Oh. Sinarengan. Orang ketiga mawon. Aja Mas aku. Ini pertama dan terakhir. Lah adalah lek tenan Pak Sanjaya iki dipol-polne lek meriahne anak mergo Pak Sanjaya iki mantu iki pertama dan terakhir. Oh ngoten nggih. Nggih Mangane nonton malih. tamune ya tumplek-blek kaya ngono. Iya. Terus sakmene gedene iki lho. Wong sampe padha ngadeg lho.
Ha nggih. Lah nggih, alhamdulillah. Aku malah kelingan jaman aku ewuh kae Puji tamune yo Tuhan. ngene iki. Rencana sing dirawuhke Pak San iki wong 3.000. Jadi undangannya Pak Sanjaya cuma 4.000. 4.000. Tapi yang datang 5.600. Oke, puji Tuhan. Hampir 6.000. Ngeri. Ngeri. Jadi karangan bunga ini juga sangat luar biasa. Dari ya Pak kan? Presiden ada, saka anu wae sering Dari ada. elemen bawah sampai atas ada. Ngeri. Bahkan ada teman saya yang Nggih. Mas Bambang dari Batu Licin Kalimantan. Loh. Itu juga temen waktu nyupir tahun 90. Ini Zaman demi, berjuang biyen. demi Tuhan ini. Nggih. Kemarin juga datang mengucapkan karang bunga. Ada PT apa itu lupa saya itu. Saking Batu Licin mriko. Batu Licin itu sekarang jadi bos batu bara. Wah iya. Ngeri. Ngene iki sing diarani ngeri iki ngene iki. Jadi sama-sama nyupir di Kalimantan tahun 91. Hingga sekarang dia jaya, saya juga jaya. Waktu kita ada acara ini kita kabari dia langsung datang. Ngeri. Ya. Jadi kalau kita boleh ngomong jujur, sapine sih kok nedeke Pak Gareng. Wah iya, lah iki. Ngeri. Sapine regane 48 juta. Lah niku ngeri no lek ditukokne wong Ngeri. Sing beri dek, soalnya dek wis tau jar. Oh, Anggere ngaten. kok lak rabi, aku tak nyumbang sapi. Iya. Lah kuwi lah. Nggih. Dadi karek tuku wedhuse tok pira ni 20 apa pira wedhuse. Alhamdulillah. Sampai saiki sik turah. Pokok sukses selalu nggih Pak. Nggih. Berkah selalu buat penjenengan dan Amin. PT Andri Putra Sanjaya. Amin. Amin. Jadi kalau Pak Sanjaya mohon maaf bukan kita menyombongkan diri kalau Nggih. Pak Sanjaya itu bener kata Pak Gareng tadi, kacang tidak pernah lupa kulitnya. Nah, nggih. Jadi kita awalnya dari mana kita ingat. Nggak pernah kita berkelebihan kalau sudah ketemu pejabat, mungkin ketemu seorang Bapak Kapolda, Pak Kapolres, mungkin ketemu Pak Kapolri saja sudah Pak pernah jabatan Presiden, tangan semua. nggih. Sampai Pak Jokowi, Pak Prabowo kita sudah berjabatan tangan. Jadi ini ya yang jelas Bersyukur. kemarin banyak yang tanya itu ada undangan dari bukan undangan maaf, Nggih. ada karangan bunga ya dari Pak Presiden, dari Mas Gibran, ya toh? Nggih. Karangan bunga ya Nggih. dari Mas Kaisang. Mas Kaisang dan segala petinggi, segala penjuru, Nggih. elemen bawah sampai atas semua ngiriman karangan Wujud bunga. kepedulian terhadap PT Andri Putra Sanjaya. Jadi karangan bunga ini sudah dihitung jumlahnya 38 karangan bunga. Ada yang juga ngomong, Pak Sanjaya, iku kok karangan bunga kok ini Pak Kapolda, Mas Kaisang, Nggih. Mas Gibran, kayak Pak Prabowo, Pak Nggih. Sanjaya. Iku asli gak? Ada teman kita seorang dari PH ya, PH itu pengacara. Oh. Kemarin juga datang. Nggih. Itu asli ndak? Kalau ndak asli mending dipinggirkan. Karena apa? Takutnya nanti ada Napa? pelanggaran. Oh ngaten. Iya, kalau beliau nggak berkenan pelanggaran. Sanjaya suatu kecek, ya. Lho, nggih, Jadi no. karangan bunga itu nyon sewu. Jangankan kok karangan bunga Pak Kapolda ya. Karangan bunga sampean nggawe karangan bunga Pak Kapolsek. Pak Kapolsek nggak berkenan, sampean tuntut kena perbuatan tidak menyenangkan. Oh ngoten. Nggih. Jadi kemarin ada salah satu PH itu negor saya itu ada Pak Kapolda, ada Mas Kaisang, Mas Gibran, A1 semua. Saya tunjukkan apa ini WA dari kiriman dari sana. Nggih. Akhirnya dia itu terharu. Dari seorang Pak Sanjaya ini bakul pasir, ya toh? Nggih. Terkenal kan bakul pasir, rentalnya bego, bakul uruk. Tapi kok karangan bunga sampai datang 38 dan undangan yang Luar biasa. jelas ya toh, yang undangan kita tonjok sama undangan kita online ya Dri, apa namanya Dri? Online. Digital. Itu Digital. jumlahnya sekitar nggak sampai 4.000, tapi yang datang kemarin ada hampir 6.000. Itu bagi saya sudah luar biasa. Alhamdulillah. Saya Tepuk kemarin tangan, tepuk tangan. sempat adem panas lur, sampai kelambiku ganti kelambi ping pindho kembloh. Aku khawatir lek segoku kurang. Oh iya. Ndredeg aku. Jadi aku nyalami wong wis gak nyawang wonge, tak sawang segone terus. Jadi cara nyalami wong wis wong sing liwang sapa gak roh, tak lirik terus gone entek ora entek ora. Wedi lek Lah wong habis. gene pedote lho. Nggih, alhamdulillah, Pak. Tenang. Sampai bolo-bolo ki ngomong sing wingi iku Mas sepurane gak iso nemoni. Yo Pak Sanjaya, sing buah ngenamu kok jane iki ndelok Gus Idam apa buah to. Gus Idame ya ora enek, tapi kok
sing bu iki gak enek pedote kaya ndelok Gus Idam. Nah niki. Alhamdulillah. Ini Nah, itu sesrawungan sangat Pak. luar biasa. Nggih. Luar biasa. Ngeri, Jadi ngeri, ngeri. yang perlu kita garis bawahi mungkin banyak teman-teman mungkin yang kemarin menganggap Pak Jaja karangan bunga itu bikin sendiri misalnya. Iso ayo tuku karangan bunga lah orang ngetekne pasir sarit. Tetapi lek wonge gak trimo tekecek kenek. Dadi sampean aja pisan-pisan nggih karangan bunga atas nama Pak Lurah Sambirjo. Umpamane. Misalnya membuat karangan bunga mengucapkan misalnya ke Pak Rudi Gareng. Pak Rudi Gareng padahal Pak Lurah Sambirjo ki gak nggih karangan bunga. Nggih. Kuwi nuntut iso perbuatan tidak menyenangkan. Zaman Jadi pun ngeten kok. Nggih. bagi saya itu sudah luar biasa. Dan ini giliran Andre nyanyi, tapi harapan saya Andre saya pesan sama Andre. Nggih. Dalam arti Andre ini dibilang perintis-perintis pewaris-pewaris. Oh ngaten. Karena anak satu-satunya anak sematawayang. Semata wayang. Iya. Jadi pesan saya sama Andre teruskan perjalanan Bapak Andre. Karena Bapak itu dari kecil Bapak sekolah SD. Mungkin wong Swallow ngerti kabeh lek pas aja sekolah SD. Mungkin lah asli wong Swallow ya ngerti Pak saya dhisik bakulan jajan. Disugi ning ember. Oh. Diubengne ngoten niku, Ya. Pak. Diubengne. Lha kene obaten. Nggih. Lho nggih napa mboten? Pak Sanjaya iki ora selamat Mbak nih kan. Bakulan jajan disugi ning ember. Sekolahku SD. Masya Allah. SD lho wonge bapakku dhisik supir bis, tunggalku 6. Nggih. Bapakku cantol wedokan maneh. Bayi. Dadi gak durusi anake 6 iki. Dadi bar lulus sekolah iki langsung nyugi jajan ning ember turut ning tangga-tangga kuwi. Lho iki gak selamat iki lho. Lek iki wong jaba Swallow mesti gak percaya, tapi lek asli wong Swallow mesti percaya. Nyipati. Oh iya iki renang. Rene diluk ya Rene. Iki kanca kecilike Rene diluk munggah. Iki omahe anu iki, berpetung iki. Berpetung. Aku roh ya. Adan-adan. Iki nang gerejane dhisik bareng ning gereja iki ladan-adan. Jenengmu sapa jenengmu nang ngono lho engko. Anang. Wo Mas Anang adan-adan to? Jadi ini demi Tuhan lho ya, mungkin ini ada rekan-rekan yang di luar Swallow. Ini pastinya nggak percaya kalau Pak Jaya mantan bakulan jajan. Zaman semono jajannya 20 repis. Terus mundak dadi selawe. Getuk. Yo getuk yo enek jemblem enek mendut. Kuwi sekarang seperti ini bagi saya sudah sangat luar biasa karena kebaikan Tuhan. Mungkin sak kabupaten Kediri lho ya. Gak enek sing perjalanan kayak Pak Sanjaya terus saiki dubah kayak ngene iki mungkin gak enek. Alhamdulillah. Nggih. Mungkin kalau Perjuangan, Pak. mungkin kalau perjalanannya seperti Pak Sanjaya tapi saiki panggah kere mungkin jauh kae. Tapi Nggih. lek perjuangannya seperti Pak Jaya saiki terus mengalami liku-liku yang tidak apa ya Bu? Liku-liku yang artinya tidak